joget wae lho cungkringe. Aduh ya Allah. Iki spesial agem Pati Slamet ayo. Jare nyune Sida Mukti Sida Mulya. Ayo. Alah lelinge cungkring iki lho joget barang. Alah alah. Oh
ngoten lho Pak De. Cie kita kurang marem nek karo Pak De selamat cie. Kok gampang men ngono lho Pak De? Pak De. Kae iki tek-tekane Mbak Yuli iki lho. Tenang nek karo Pak De selamat genah selamat Mbak. Oh, pada selamat toh. Jenengan asmane pada selamat toh. Selamat. Monggo Pak De mriko. Neng ngopo sliramu tega. Aduh. Kok dipersiapkan lagunya apa melih? Tos selamat. Tos. Kok dipersiapkan lagunya apa melih? Ditos sih. Siap. Jajak entok sik lho. Wes, tos dhisik. Nah, ngono kok yo, nang. Ning ngopo sliramu nego? Tinggal aku kaya tak Sedih. Apa? Monggo Bu Selamat keluarga besar saking dan Seragen. Ayo Bu Selamat, ayo maju. Monggo Bu Selamat.
Lagi bosen dikit ngesake lagu malang ilang ki. Keluarga besar Sragen kisah ngersake lagu malah tindak metu mbuh. Selamat malah ngilangi lho. Ayo bosku. Sing ngesake lagu bose. Bebrayan kabeh ing panggoda lepasan wanci panggung badan dadan tanpa omban rinoso padha-padha Wonogiri. Marang sliramu ojo lali janji prasetyamu ninggal katresnan masih tresnaku kang satuhu gitu los ngrenggani jiwamu yo ninggal katresnan bosku. Jawa Menara. Sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Oh arep gesek ya. Apa sliramu ra krasa aku kudu
Oke, terima kasih atas bantuan. Kita kembali ke atensi, masih ada Cinan Bana sebelum masih ada waktu 10 menit.